kayak sampah pak. Wong anu lah, wong jangan bilang deh. Yang merong itu kayak apa? Masih mana berapa apa itu awal. Ada saya kawan, tapi sudah leren mata. Ada ada ini Taiwannya kalau dia Taiwan juga benar jam sama ulang tahun kayak saya yang beri mau ngalang-ngalang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu dateng kagem perayaan. Alhamdulillah wonten dalu mriki kita saged makempal wonten mriki tempat mugi kanthi kehadiran sedulur sedanten dinaringan sehat afiat, dinaringan seger waras, apa yang dados harapan cita-cita mbae-mbae menika saged ginabulan wonten wulan sura menika bersamaan kalih acara menika mbae gadah hajat badine gadah hajat buka tahun, pompo tahun kali sekalian pangruwatan masal mbok menawi sedulur sedanten sak mangke dadi derek acara sak mantunipun genduri niki yang sak menika monggo acara dipun mulai kanthi pembukaan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak memberi sedaya dengan pelajari Sugeng Tanti Warto Enggal. Tak mungkin ini tepat mancik tahun pun tahun Jal. Rumusnya Jal suci. Tompo tahun dino Sabtu wedi tak mungkin itu. Dan nek dalu yo nenten 4 tahun, tapi tahun Hijriah. Tahun Hijriah iki khusus kangge orang Islam. Tahun baru Islam nek dalu. Nek sakniki tahun baru umum di wong Jawa dari segala agama. Niki satu niki tahun Jal, pompo tahun dino Sabtu wedi. Niki dipun kami tepak wonten ing Kalanggan dan mriki. Alhamdulillah kula saged kanthi panjenengan. Nggih kula pesen menawi ningali sakniki. Kawontenipun negari Santoyo Perutan Brebes. Mbok pilih wonten tamu nggih niki pesen niki. Pesen. Ada orang mau memugar. Niki kathah makam-makam sing dipugar sing dijenengno ngoten niki. Nah, teng Jakarta teng Cirebon pun wonten barang sing keramat ngeten iki didirikan sebuah makam palsu. Soale kula kali jenengan nika nggih netepi aboke. Aboke iki contoh tahun
tahun alif tompo tahun dina retuwati. Nah niku pun nas pun selamanya nggih gitu men. Kali Muharram niku sedikit siji. Lek Muharram niku tahun Muharram Hijriah. Sakniki 1450 pinten ngoten. Nah, sedangkan tahun Jawa, tahun Saka sing diperingati ditampa sak niki 1900. Jadi wong Jawa wis duwe tahun 500 tahun Hijriah, tahun Arab itu lebih. Dados iki lebih tua. Makanya sakniki teng pundi-pundi mawon diperingati tahun Saka niki. Ya para kadang menawi kirang mangertos nggih. Niki penune napa wae. Ning tampa tahun iki siji. Nah itu anakno ruatan masal. Ruatan masal pertama-tama nuwun maring Gusti mugi kula kali jenengan nika sak jeroning awal tahun nika ya itu pun kebiakan saking sedaya balak. Kebiakan penyakit, kebiakan musibah, kebiakan saking kawit ingkang boten dipun kajengaken celakaken reginipun gampilaken usahipun usaha napa kemawon. Mugi-mugi lan sadeyan sehat wal afiat kuat panjang umur iso menangi tahun dal bolong tahun kap. Tahun iso menangi tahun dal malih. Nah, tahun dal iki sepindho nyajarane iki pun tahun 8 bulan 12 keplas kawan windu sekawan kuku tinggal toko lah niku kan ana ujug-ujug ngoten nggih. Lah tahun sakniki tepak pertengahan tahun jani. Monggo kita semedi Gusti ten pundi mawon mugi Allah njapai. Mugi kula kanjenengan dipun panjang yuga iso menangi tahun dal malih lan dengan uga saged sepuh mulih sepuh kali kula. Amin. Rahayu. Usia yang lanjut to saged dipun manfaataken. Makaten mbok bilih wonten pertanyaan monggo tentang babagan spiritual Jawa menika. Menawi menawi wawat wedal gatal menit sing anten dipun tanggepaken. Wonten yang tanglet nggih. Wonten. Sampun yang sangkep pun. Menengahkan mangke kita bersama-sama menuwun teng pundi kula waca kula wacokaken donga akatah menangka niki donga akatah iki bacaannya ta ada yang apa Tembak ijo. Ya iya